kecamatan Dukuturi sampai Bumi Jawa. Kape uonge pada eman lan wibawa, tapi aja seneng gak sakit para wong tua. Halo, salam cakwire. Pimen kabare? Pan badai ana THR, berbadai pasti ana THR ya Seron. Iyo, cari so contohnya Lin. Iyo, berbadai tunjangan hari raya. Berbadai Lin, turahan hari raya Seron. Oh iya ya, pan runtukan rengginang ya. Indah, oh, iya, pancen panutan nente. Berbadai malahin gerentes ya Seron. Ulem-ulem lagi nemen Seron. Ayo gerentes nemen kie, kayak dibule pinem kie. Ki potongane nang daerah enyo arane potangan bun daerah ente pada potangan kuwi contone nyong wis kondangan nang ki kancane nyong ah terus ente wajib nyaur nyaur kondangan nyong dong pan hajatan no kaya kuwe ki ceritane film ki pan ngatak kaya kuwe pimen ceritane yo pantangi terus nang channel Hidayah Official. Oke Assalamualaikum. Kang. Assalamualaikum. Kau mau ngisi apa sih? Sumbangan apa yo? Kami sok ah. Assalamualaikum. Loh, sumbangan gani undang-undang bae. Biasanya anggar bong rata kak. Kiatane lu ngak. Tapi gani undang-undang bae. Tak parin ah, bukan bong begini amplop. Waya pantau pelurusan kok. Waalaikumsalam. Jebule del, bud. Ana apa bud? Kayak dengaren temen. Dundang sing mau. Lagi apa sih, Kang? Ngan kecengwe bengong kaya. Niki pan metu kaya watir. Biasane berbedake wong njaluk sumbangan, Om. Degene dundang ampleng. Iya kok, Om. Arane antisipasi. Ki ngomong-ngomong pan begini apa, Kang? Kayu ngabone amplop iki. Kek, kek nyong mainnya teka sorten, nyong kun bagi ulem-ulem, singkar tono, pan mantu, bontote. Bukan sih pan bagi amplop toblosan, apa nih pan toblosan bupati ya esok, tanggal pituli kurki ya. Nah, ini kan dasar waktu ke ala, pikiran ini telempong setok. Wis kita mana, kek sih ngake, oh turung pangsanya waturat, waryem, wak gocar, dan lain-lain lah. Oh ya wis, Om. Oh, terima kasih ya. Ya wis, Pak Bodo itu tak langsung mari ya. Ya wis. Nyati. Kayak kiye berbodo, isine uleman tok kaya wis 20-an. Nah, tuli bisane anggur berbodo, isine wong riya sih ya. Berarti ku wayahe uyes-uyes kok biantane. Wayahe lahiran, ya lahiran kabeh mesti senangan dukun bayu karo dukun manten kita kita dulung itu rumah pan marani apa ora ya ora marani kaya ora penak wis potang pan marani duitnya copeng kok durung bukan dengan pangan sekas napa kon pan nanti mono cokeng kok lah wis dikirim temen ndak se potak kok iki duit nang kocek boran wis abane wingi kas balik pelayaran kok kakange. Beratus terus dandan, berdandan yo sarapan, berkue yo kandegan. Sip lah, wis beres. Amplop wis diisi senajan 10.000. Buka katon-katon kita. Bukan ngana prasmanan, weteng ora usah diisi. Kue syaratnya wong pan kandegan ya, bocah nom tak warai, bukan orang ngerti peta. Sip, mangkat ah. Sip ah, kat. Lenggang. Lenggang kangkung, kangkung wadai toples, toples akhir curute,
wong dempes katon apa ne? Sing arti tak dinen duit sewu ya. Ih, kayak dalban ya. Ban pan mandi ban. Ayo setil temen. Eh ya Kang. Lagi apa kayak medhi grup kono, tengah telok dewek kan. Abone pandi kayak setil temen. Lamine ya kayong mambu lengah air mata duyung. Cika, kuwi tolongane wong almar, gumo. Ya wong sing kana mambune semengek nemen kok awan-awan kaya ki abone pan mendi. Ki pan kan degen nang Kartono. Abone mantung bontok teko. Ora pantek kaya ora penak ya nyong wis potangan sih. Eh iya Kartono rupane lagi ria. Ya nyong be potangan kok mien dong nyong sunat. Kaya ni nain sarung. Saiki sarungnya kena nggo kosut adus lumayan. Lah ente tananat. Ya wis yuk bareng mana kandegan arane potangannya aku tuh wajibnya ora. Iya kok dilawani duit oleh utang-utang buron. Ya wis yuk yuk mangkat bareng yuk. Ini aku so yuk. Welcome to Tegal, kami anak dari kota Tegal. Anyong wong Tegal, asli duduk wong Portugal. Yo let's go, bocah alay, bocah gaul, bocah ndosa, bocah katro, bocah alim, KB ananing tegas. Dalam becek jadi alus, sate ayam, sate wedus kalem, semuanya masih tetap berurus.